jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana jempole sik dingene-ngene sik. Gua mustakane. Ya Allah tambahi lampu sik enggak sudah beler ngene mripatke kok. Heeh. Dalah. Piye? Mantap ya. Iki niat bae iki gen ketok sampeyan ki ndi to sing kincer bagus manis ki. Lah yo siap Mas nggih. Lah yo ora ketara kira bagus. Mun ora ketok darek demit ning kok ora ketok. Ya betul kok Mas. Wah, balongmu lho. Syukur bisa nyawang salam-salam sing lagi nonton lumantar live streaming. Live streaming channelnya nopo niki Mas? Mas? Bagus streaming. Bagus streaming. Wah, iki sono. Mas. Bakul. Bakul. Apa Mas? Mang mriki nggih. Wow, alah. Oh ya bar sesasi berai aja sing ngene to Mas, bar poso berai sesasi kok ya. Bakul streaming. Alhamdulillah. Iki sing nembe mirsane iki ya ndedonga kanggo warga Punduk kene luar biasa. Iki lho sing nontone Arsika iki jan nanti yuto-yutonan. Apa
apa? Yuto nang sing nonton iki luar biasa Yuti pokoknya. ya nonton iki Yuti. Hah? Yuti ya. Yuto Ora mau Yuto no Yuti ya nonton. Yuto ki beberapa juta lho Mas. Oh, yang ngono. Nggih. Mbak menawi mangke ditenggo request selanjutnya, Pak. Ajeng nyanyi nggih monggo dipersilakan malah kita senang hati. Betul. Betul. Ibu-ibu juga boleh, Mbak juga boleh, adik-adik Iya. juga boleh, Pak-Pak juga boleh. Betul itu nanti. Oke, kita tutup bersama-sama ya. Syuting gue sing nonton sidik terus ya. Piye? Syukur bisa ya awan